Iya, oh semangate kanca-kanca luar biasa orang. Ah, iya, biasa di luar. Bareng baku metu. Wis nutut terus kaya gaspol. Iya, ini ya kuwi ngetokke nek isih padha melek lan isih padha semangat. Pancen bener ngono to. Ki ning dusun warak. Warak ya wong, warake badak. Oh. Bener nek kapal jaran. Weh. Kambangan nggo mancing. Kambangan ki bebek kambangan. Oh. Nek soto ki sedo. Soto ki nganggo mie putih. Kuwi soto. Hah? Kuwi soto. Ah. Wis kecanjak. Panen basa iki ya pancen dhewe ya. Ah iya, mula iki warak ki ana sejarahe, Tru. Apa to disebut warak dalam bahasa utawa artine kepatuhan, patuh terhadap Tuhan Yang Maha Esa, kuwi warak. Uga ana sing merga dinehi jeneng warak ki merga biyen nalika Raja keempat Kerajaan Medang utawa Mataram kuno ketika periode Jawa Tengah nama asmane Rakai Warak kuwi tertulis dalam prasasti Mantiasih Brangka tahun 907 Masehi yang ditemukan di kampung Mateseh Magelang Utara. Wah, ngono ya. Mula awake dhewe wajib matur nuwun. Ya. Dene bengi iki wis dikeparengake sowan mrene. Heeh. Ya ora ketang mundur rong bengi terus sing penting kelakon. Ha iya. Ora masalah. Dilala kok ya ade pas selo. Iya, ya pas tanggal selo tanggal 7 ya ya ade mengkari manut. Ah iya, ya pancen kanjen kaya ngono. Petro. Piye Mas Karim piye? Iki aja omong wae, Tru. Iki panyunan lagu akeh banget. Mengko ndak ora iso diaturake. Mulai ndang ceket-ceket war ngaturke apa? Aku ngaturke apa, Bakung ngaturke apa, engko gek wis apa-apa kebutuhane tercukupi kabeh. Ya. Sore mau ya ora kurang legu ayenge nganti humer kaya ngono. Bintang tamu loro. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Metongkrong ning dhuwur wit. Penyanyi Mbak Mimin karo Mbak Apri, ha saiki bintang tamune mingkari 3. Sapa? Gareng, Petruk, Bagong. Melayu padha di manfaatke tetembangan sing kepenak. Ya. Ngaturke apa? Pamundutan ket sore mau truk mijil ketoprak. Weh. Sing alus-alus sik ya ring. Alus-alus sik mengko rada kasar terus brungklaran. Ya. Sing kepareng nyekar mijil ketoprak sapa? Sing urung muni kait mau kok ming anakku wedok Agnes. Ya, diunekke. Maksudnya diunekke, maksudnya kon nembang mijil ketoprak. Yo. Neno. Wah, iki penak banget gitu. Iya. Dasare gamlaku bar tak laras. Sing durung dilaras ming wiyagane gitu lho. Sesuk suatu saat dadi grendo. Patar. Ya. Nano do biong ban. Wah. Duh yang ban corleng ya wayah apa wah
wis mulai klerek-klerek suarane itu. Santene njaluk dilaras iki. Ha iya. Tenan dirangkep ya reng. Wah iya ndak gutang ya. Neno pisan meneh iramane rangkep terus ya. Men ngopo? Men remasuk. Kados Gusti sampun tengah ratri lestari sampun sing eling ya ya Pipa banyu aja gawe kodheng entuk dene ledeng. Ha iya. Pipa banyu aja gawe kodheng entuk dene ledeng. Heeh.
terakhir matiku terus mijil ketoprak wis diaturake ya ana pamundutan meneh iki kaya ana sing nyuwun langgam oh langgam apa kok langgam mangenteni nek ora kleru belok barang nek ora kleru ha iya belok barang ngenteni aku tak kakrek lambemu lho reng kowe wong ora dong kok ora iki ketoke sing wasis ming adikku wedok Mbak Ayu iki nek langgam manganten iki heeh coba diunekke reng ayo kok sik enteni baterene engko nak muni tak enteni napa angenteni angenteni sing kae lho sing apa bakane biasane kae lho pila barang kae apa kae nika tak enteni ya tak anteni ya tak padha wae iku ya ngenteni ya tak anteni kok aduh ngandel ora ngopo mbuh mak selenget ana sing ngirim apa mergo kewan kok ya anting ora ngetke malah dingetke terus ora kene iki arep kukur-kukur malah dingetke ayo karang nek bengi iki lampu padang kewane warna-warna urung sing kae tomcat kae lho apa tomcat kae anggere muni jentit-jentit gon bopong ngene ngeles ngono ku jan iso apa dadi ngemu banyu kae jan marahi dompo anggere muni jentit-jentit ngono kae ayo Mbak ayo mangga kiraku kowe kan citra wih candak ya kiraku kowe kan citra wah ki tau diunekke Abai Kirun dunekke piye setan ki ngene maksudnya Abai Kirun ki tau bawa iki aku terus kelingan iki ngopo ya Reng saking senengku kecekel cengkoke iki dadi seneng banget aku
ngenteni. Anak aku tak tinggal. Apa ngenteni ngono? Ora teko ya tinggal. Rasaku pijar krungu samaya ngandel ora urung mung disemayani to tiwas dinteni ngaya-aya kepiye iki Anting ora ngalamun Kang Slupan engko. Sinden kok meneng wae ngalamun kok nek njero ngerti-ngerti. Malah gilane to. Kledang lakae bocahe teko lakae bocahe ngenteni timbuling sisela langking dwalalala bene ora iso rasah to reng angel iki tembange ya monggo kepiye kaya ngene kok. Ha iki nek direkam digawe kepingan beling mesti apik kok. Ha iya.
Ya. Aku wis saiki ngendi Bagong. Ayo Gong, kowe nembang ora Gong? Gong. Wer. Nduk wer. Nembang ora kowe? Gong. Matane iki melek kok. Ora nyaut ya, Tru. Ayo mpu ora ngerti aku. Wer, nduk wer nembang ora Le? Gong. Nembang. Hah? Nembang. Yo. Ora mau raja aja. Ya saiki ngendi gone? Lho. Gone lho. Jare madang. Nembang. Enem beabaang. Nembang ora madang. Nembang paham? Oh, ya oke. Ya ngendi kowe Gong? Oke. Ya, arep ngaturke sapa? Anting iki ndak ngantuk. Oh iya. Karo men ditabuh gamelane ora mung do didep tok. Ayo ket mau ki ditabuh Gong. Maksude gara-gara iki ora klasik-klasikan. Iya. Ya nganggo leren kanca-kanca nganggo. Leren piye nambut gawe kok leren. Leren jane awan. Iya. Lungguh. Lungguh wae rasa. Rasa senangan tekan ngono. Kowe mlaku ya begagah kok. Ah iya. Wis. Yo ngaturke apa? Napa Pak De? Sakaremu, saisamu sing nganggo bawa. Sing piye maksude? Ayo sing nganggo lagu kok sing piye? Langgam apa-apa ngono lho. Langgam ya kena. Terus gragal ya kena. Yo. Apa ya? Allah kowe, mulane ora sok ngalamun. Sinden kok anggere titik ngalamun nek mangan tek oke. Aku meng mangan iki lho Pak De. Apa kuwi? Ijo-ijo iki lho. Kedele. Ngati-ati nek tukul nang weteng. Ya ora kok jeneng. Dele kok tukul nang weteng ora. Caping gunung ya kena diapalke sisan. Iya, sesuk nek ditamirke men apik. Caping gunung napa? Caping gunung Madura ya ora apa-apa. Tapi aku isone ngadeg. Hah? Oleh. Ayo ben cah kendel. Ku nek ra ngadeg ra iso. Ah iya padha aku nek ra ngadeg ya ora iso. Nek urung ngadeg kok dipaksa ki wis kedrawasan. Lah urung meng gawe gelau. Iya. Pancen bocah sregep nyambut gawe ya ngene iki. Kon lingguh kok meso. Aku ngadeg Pak De. Ya ngadeg kok. Lah enggak iso nyuwara nek ngadeg Pak, nek ra ngadeg Pak De. Oh, ya bener kok pancen nek ngadeg iki. Ra kuat. Hah? Ra kuat nyuwara. Oh, ya wis ya, engko ngadeg terus. Yo, monggo. Alon-alon dipamerke suarane men iso gawe heboh. Anu apa jenenge iki? Mister Gawang. Wah, ya suarane bocah iki jan gali-gali tenan. Saben maling piye? Malam. Saben malam. Malam. Wah, dan
Sayang ya ranake wis karo bojone wong. Iki isih bayi omongane celap-celup ora. Ndak kan Pak D sing ngajari. Wo. Tak timbles. Ayo. Mon memajang. Mon memajang. Kon kerjaan nur kuning rati. Kenapa? Cakepane mon memajang. Mon memajang kon keruk jenur kuning Radin. Kon keruk jenur kuning. Nggih. Radin. Ya, basa Madura beda karo basa kene agak manut dinut wae. Kon keruk. Apa ya kon keruk Pak D ning kene? Wah, kowe iki mendadak baleni iki ngopo to? Yo. Kembang bayi madari. Kembang bae maderi. Hihi. Hihi. Ki menceng kok Pak D. Oh menceng kok. Hihi. Kendaan sithik nadane. Gak apa-apa. Ya. Bismillah. Gak masalah. Pasirna. Ya, heeh. Arang ya kuping tuwa ya. Pasirna. Berengsih bersih panas hujan cengkok cekak ning angin lho hujan iya model cengkok kono kok ya terus panas hujan ling-aling sayang waduh misuane kapan to Pak? ayo ora sanggo misuah wis misuh ki dosa misuh ra dosa oh piye misuah ngono nggih. Oh ya. Biasane dikeki kok ora dikeki. Oh ya dikeki nggo endi? Lah pas endi to, Mbak? Hah? Bariki, Deng. Oh ya bariki kok kesusu. Ceping gunung. Ya, kanca-kanca kan muni misuah. Nganggo sayang. Oh nganggo sayang ya. Misuwa caping gunung sayang ngono ha nggih oh iya jenengan barang oke kok malah akon dalang barangnya piye lah dalang akon sinden terus genten sindene akon dalang oh iya trembelipun niku ya gak ngendak gelo bocah ngene nek ora dituruti engko ndak kagol nek dijak angel ndak malah kelangan aset kowe. Iki pancen aset apik iki. Yo. 1 2 3 yo. Misuwa caping gunung sayang. Oh piye? Apik ta? Apik. Apik. Iya, ya turuti wae ngombangane ngompol.
make binek piye? Make binek kelab. Urung tak teruske deh, baleni. Iya. Make binek kelaben. Make binek kelaben. Aduh. Apa terakhir mau apa? Lake. Aduh. Lake ini apa Pak Dinten mriki? Lake binek kelaben lake. Ya. Ora apa-apa, ora satut. Artine rasa ngerti kowe wis. Indomena sun berse berse Inomane nasion Inomena nggih Inomena sun berse Inomane banyu bening nggih Inomena son bersih yo ki ayo iki lho gendang ngono lho maksud apane nabi aku selak pengen joget oh iya bocah aja semene iki name selak pengen joget asing sindan-sindan liyane iki wis memeng joget nek yang mengapa perlune tak tau dijogeti nek cah semene iki malah pengen joget malah nyenengake ada zaman berjuang ya iramane cara Maduronan ya mangga kaya apa ya jogetana anting lambang sih saka Banyuwangi ya ki zaman berjuang boleh kengan putra iramane kurang penak ora? Kurang cepet toh Mas. Oh kurang cepet loh ya. Ya diangkat ke sithik. Kok Pak De kok ora omuni omahe suwung? Apa? Mau. Awang omahe ana sing tunggu kok suwung. Ora sida. Tak ingo kok ana wonge, Pak. Tak sida iki. Ya. Syukur bisa bebas gunung desa dadi raja pilih mon ajanji ya iki penak iki sanenku dadi
Penak. Oh ya. Cah jujur ning ngono ku. Piye? Enak. Rong. Wis. Ya makane nang sarwa blak-blakan apa terus terang kok. Neng ra. Nah. Siji engkas kok iki Pakde. Kurang siji kok. Kurang siji piye? Iki ne to kurang siji. Apane? Kuine lho nek nyanyi. Oh iya. Bar iki entek to. Go tanduk. Sokor bisa nyemen. Kaya iringan sirkus. Ya, mangga ya. Syukur bisa pas apa kok meh manut sikile grijik. Ha iya. Dek bingung ngapalke suwuk iki bingung. Nani aku tak apalke nang omah gerakane karo ngilo kae. Nani. Break dan campur dangdut. Budal bamdadura. Apa iki mau anten dinggo? Ya bocah ya. Semangate lho. Dengaran kowe ora ngantuk. Mau ngantuk. Mau ngantuk terus dikirimi foto kalih mas-mase. Ngantuk ya le. Sapa ente? Sapa? Senes niki yo Senes niki yo. Sapa sing ngirimi? Lah Pak D iki kepo yo nyapa to? Aku kepo iki mergo iki sale mesti sing ngirimi wiyaga. Utuh. Apa? Lah sapa? Wong. Ora iso mesti wiyaga kowe. Tok tutup-tutupi kowe. Ya, sing ngirimi sapa? Sing enang ta? Utuh. Wong kok dikirimi apa kowe? Kurang ngaji ora. Cah isih sekolah dikirimi gambarane. Marai ora ngantuk ora. Ayo. Ame dikirimi gambare kok marai ora ngantuk. Ayo, senengane ora gambar apa ya? Gambar apa ayo? Pokoknya ndak aneh-aneh ya Pak D. Ndak aneh-aneh. Betul. Gak aneh-aneh. Gak aneh-aneh. Gak ora kena aneh-aneh lho. Nggih. Di sekolah ora gak kena aneh-aneh ya apa. Jenengan sing aneh-aneh. Tak slatak bathukmu kowe. Kene ra tau aneh-aneh kok aneh-aneh dengkulmu melocot ora. Lah jenengan ngarani aku, ngarani Wiyaga. Lah soalé Wiyaga ki do kurang ajar ya. Dek ben ana sinden anyar melu aku kapok. Dikirimi gambar terus moh melu selawas. Ya ya wong nekat-nekat kok. Dikirimi gambar. Ameng dikirimi gambar pencak silat kok.
Iya. Ya. Wah, ya, dinggo penutup ya gayeng ki mau jenenge Caping Gunung cara Madura ki matur. Heeh. Ya dipundhut semenese le gara-gara terus ya terus kelakon dhisik kae Ndara-ndara Pandhawa wis padha rawuh ning Karang Kadempel Bagong ya dikongkon ya wis mulih. Ha iya. Ya dirampungi sik critane ya. Janing yaning talaka kadilangit Mambang pantepasulan upamane kolintang Toyo kusumayana sumawur
Koden Prayitna Semuriris Semuriris Eko balik Bapak Bendara kula Den. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara. Kula ngaturaken bekti nggih Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu Tampanana. Nggih, kula pundhingga jimat. Semar ndak tampa. Tiba padha-padha depol. Nggih, Den. Enten apa kok sami rawuh enten Karang Kadempel? Njumbuhake kelawan utusanmu. Ya kuwi Bagong ing nalika semana nyuwun ngampil pusaka katelune negara Ngamarta. Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga lan pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Apa wis sira tampa Kyai Semar? Sampun. Sampun kula tampi, Ndara. Malah sak mangke sampun semare wonten ing Karang Kadempel pancen niat kula nyuwun ngampil pusaka katiganipun menika supados sak mangke sageta kinarya srana anggen kula hambirat Sukerta ingkang badhe tumanduk wonten Praja Ngamarta. Mengkono Kyai Semar nggih. Lan boten wonten cecek niat sanesipun anggen kula mboyong pusaka telu menika nggadahi gegayuhan sanesipun menika boten lair batos. Ndara kula kinten sampun ngertos dhateng Jawi lan lebeting Semar. Iya Kyai Semar. Yen to pancen kaya mengkono, Puntadewa kelawan kadangku Dimas Werkudara mung jumurung kersaning Kyai Nayantaka mangsa borong bab padhang lelakoning Praja Ngamarta Kyai Semar. Nggih, Ndara ngestakaken dawuh. Semare Koden Prayitna Semuriris Eko balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama Sasi Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti yen pancen wis kaya mengkono Kyai Semar apa diparengake sawetara wektu Puntadewa mapan ning Karang Kadempel niku langkung prayogi. Niku langkung sae nyurung dhateng gegayuhane Semar nentremke negara Ngamarta menika Ndara. Iya Kyai Semar. Lang-lang endriya mangu-mangu bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur Kakek Semar aku sing prapta kek
Kyai Semar aku sing prapta. Kyai Nayantaka aku ing prapta Kyai Semar. Lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Iya kaya aku sing prapta ning papan kene. Wilujeng Den, ya slamet. Wilujeng Ndara, ya Reng slamet. Gareng slamet. Lolo gareng aku ya slamet. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja wilujeng, ya Truk aku slamet. Ya Petruk aku slamet. Ya Petruk aku tansah pinanganing kawidadan. Gong ora ngabekti ndara-ndara. Dendam aku isian. Dendam ngopo? Kae Gatotkaca kae mau nugel ndasku lho, Tru. Apa iya? Untung wae ndasku lentur. Ditugel ora apa-apa. Ming minger. Diapure ora. Wis saiki wis di ngapura, wis di ngapura. Wis wawuh. Wis wawuh. Wis damai, wis damai. Ha iya. Bagong aku njaluk ngapura Bagong. Wis ngopo ngapura apa? Kowe tegel karo aku kok. Ora, aku ora tegel karo kowe. Nyatane nek aku ora diangslupi Ndara Antasena, mati aku wisan, Truk. Ya wis sesuk meneh ora Bagong. Anggere sesuk wani karo aku titine Nana kowe. Apa, Gong? Titine Nana. Titenono kok titinono. Nana wis ora pandang bulu aku. Pokoknya ada bulunya tak pandang. Ora pandang bulu kok ada bulunya dipandang. Asri. Sami enten apa, Ndara? Kakene Semar jumbuh karo nalika semana aku ketemu karo Bagong jare negara Ngamarta bakal ke Taman Sukerta. Ning merga kakene Semar gone bakal mbirat sarana pusaka 3. Mula aku karo Kakang Garwaca Kakang Antarja niat mbelani sarta njurung marang lekasing kakene Semar. Syukur. Ora pancen ngoten. Malah kepasang Yogyakarta jenginu merga tumrap kula gegayuhan kula niku bakal kasembadan. Kelakon gegayuhan kula ning pacobane mesti uga enggal nekani. Ngono ya kek nggih. Mula niki mboten dangu melih pacoban niku mesti bakal teka. Mula kula pasrahke sampeyan sing prayitna ngati-ati lho, Ndara. Kula tak ketemu karo bapak sampeyan. Pareka den prayitna sumureres. Boyong aku diseseke sik, Truk. Boleh nyuwun tong-tong enceng tung tak tung cek tok. Ayo men. Arang yo rasa dadak sesek-sesek to reng wong penabuh iki yo nganggo tenaga ora nganggo mesin. Kesel kok kepel. Kesel. Wah ya jagongan ndara-ndara iki ya. Ah iya. Wong Ndara Gatotkaca iki jebuna paling dhuwur dhewe ya reng. 173 kok. Nggih ta, Den? Iya. Ndara Antasena iki 128. Ndara Antarja iki 171 nggih. 171 gejlek cengelmu iso. Kalau 171 tenan cendhek banget. Tenan meng padha prasti kuwi. Ha iya. Ning yo sing praitna ngati-ati reng. Ngendikane bapakmu mau tak pikir-pikir bener. Wong ki nek gegayuhane wis kelakon, pacobane bakal cepak. Mula kowe karo aku wajib sur titing ati-ati, aja ming paningal lahir tok ning paningal batin diwengake. Lho, Truk, paningal batin diwengake. Lho, Gong, paningal batin dingake. Wis tak ngake ket mau. Ora ana sing mlebu-mlebu ae. Paningalku batin ayo wis kerju ling ngake ngantian. Ha iya. Mula kudu ngati-ati reng nek ana apa-apa kok ndak kowe karo aku dukane karo bapakmu. Oh nggih, mangga mawon pokoke kudu sing prayitna ngati-ati, Ndara. Gunjang ganjing langit kelap-kelap waton.
Lerkin sanging risang mawe gandrung ucap kadit nalika semanten ngramyang balaning Betari Durga nalika semono prapteng Karang Kadempel sigra sumusup anggane ngrisang Antarja malik tinggal Sang Antarja nyandhak ing Rai Raden Garuka linarak kaget Sang Antasena wau lah tenan kok Reng malah iki luwih mbebayani sajae mungsuhe iki mungsuh sing ora ketok Kakang Antarja kok ngerti-ngerti nglarak Kakang Garuka walah dalah kene ora tak singkirke mesti gawe maksiat ning Karang Kadempel hati-hati Tro ora ngalamun Petro se ngopo to ora ngalamun aku ki mak ler kok ngalamun ora ngalamun lho Tro yaene iki kok demit tenan iki monggo pawawan rampung-rampungan jatilan to Tro ngati-ati nek nganti kowe ngalamun ngrekoso uripmu tenan kanggonan demit wis ora bakal iso piye-piye kowe kowe ngalamun ngene ngopo iki Gong keselak apa piye Gong kok kaya ora Gong lho kok matane malih Gong kowe sadar ora le wah tenang kae bocah kae ora bakal gawe nglawat aku nyilih ragane kakangmu supaya aja ngawistara yen kowe ingkang mateni aku eling Kang Dimas aku ki ngono apa Yayi Kakang dinggone wong sing kurang tanggung jawab bangsaning jim berkasaan ngenggo raganing Kakang Mulasara Kakang Garukaca aduh adhiku Garukaca piye ora apa-apa Kang ngono semingkir iki dudu gaweanmu ning gaweanku aja melu-melu Kang kowe iki ngapa le? Wes kowe iki ngapa kowe kasupan to wes? Gong kowe ora ngawur. Gong. Culke. Gong culke. Waduh. Idoni bareng e. Setan. Culke ora kowe. Culke ora. Culke ora. Culke. Kecantol. Aduh iki kecantol rada angel. Culke ora, culke.
Dileboni jenggot irunge ya iso wahir. Ayo, culke ora. Culke ora. Ora culke. Ora culke. Culke ora. Kapokmu kapan? Ayo, sambat to. Culke ora. Culke ora. Dia nambune, Tru. Lados pirang dina ya kowe? Kok le meka. Muka apa ora kowe? Wah, bakong ngawur. Njaluk Japa mantra bapak ora? Manut, Gong. Manut piye maksude? Manut arep njaluk apa ora? Aku manut karo kowe. Barantasena tumandang karya kono nek adirange wangi ndak aku dikira awake dhewe ora lahir batin ning wangi Ndara. Yo, Dewangi yo. Gunjang gancing langit kelap-lapaton Lirkin sanging risang mawe gandrung ing anane aku ora gelem males mergo jane aku ngerti Lek aja kebangetan kaya ngono to Lek mbok sampean ki mikir sampean ki menggalih sampean mitung kakekne Semar ki labuhane tumrap sampean wis akeh. Apa sampean percaya karo ngendikaning Wa Prabu Ndarawati ngeboti Wa Prabu Ndarawati ngiwake karo kakekne Semar? Apa yen ngono Pak Lekku Madukara kuwi ora duwe penggalih wis nampa pirang-pirang lelabuhaning Kyai Semar Badraraya kok dadi tekan semono penggalihmu Lek? Antasena malah wis nang kene. Sing nang kene ora mung aku karo anak-anak Pandhawa. Ning Siwa Darmakusuma, Bapak Kyai Jodipati ya wis lenggah nang kene. Nek sampeyan ngamuk kaya ngene iku tak andhake karo bapakku malah salin perkara. Aduh, aja nggir. Koko Prabu, Kakang Mas kula manunggal wonten ing Karang Kadempel. Yata larta saking Gudha Sang Kuru kula yen amutusa Sang Sri Ladal bujleng-bujleng iblis lanat padha cek-cekan adiku malah sajake pasrah bongkokan karo wong-wong Karang Kadempel ya ndi Semar yen pancen ora duwe niat sakliyane bakal gawe tentrem negara Ngamarta mesti wae kowe iso ngasorake marang Jajal Wreka.
apa? Ndara Antasena ketemu macan, macane Badar Ndara Janaka. Iya, terus ana buta gedhe banget, Pak. Buta gedhe. Sumbar. Ayo, nek pancen Semar ora duwe niat liyane mbangun Ngamarta, mesti wae iso ngalahke Jajalwerka. Jenenge Jajalwerka. Bapak wis tau jajal urung? Jajal sapa? Jajalwerka ki mau? Kowe jeneng kok jojal-jejel ora. Kowe lungguh nang mburiku kene. Kaya ngapa wujude buta Jajalwerka? Tak sawange Panakawan ngatos-atos lho, Pak. Iya. Mareka den prayitna semuriris eko balik ditiyoni ladal Semar. Durung tau wanuh, durung tau tepung, lah kok wis tepung karo aku. Apa ora jeneng wong kondang, apa ora jeneng wong kaluka? Ngartasi aku ming derajate ngaceplik le kok. Sampean Ratu Buta iso ngerti karo aku. Yo pancen aku wis ngerti karo kowe. Terus wigatine niat mung bakal kepengin njaluk bali pusaka telu. Tumbak kala welang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Kok sik kowe iki sapa? Lah kok njaluk pusaka telu? Kowe dudu wong Amarta, kowe dudu wong Pandhawa. Lah kok dadi kowe njaluk pusakaning para Pandhawa? Monggo Pandhawa wis padha ikhlas maringake pusaka, saiki wis padha lenggah ana ing Karang Kadempel. Lah kok dadi wong kowe liyan kebrayan kok njaluk pusaka telu? Aku sing tunggu pagedhongan pusaka negara Ngamarta. Semar Saba Ngamarta wiwit negara rung dadi tekan saiki aku Saba Ngamarta. Sapa wae sing tunggu negara Ngamarta ki aku weruh, aku ngerti marga kuwi bangsaning Jim. Andaning Prabu Yudhistira duk nalika semana padha dadi pengayoman tumraping para Pandhawa melu njejaga negara Ngamarta. Yen aku urung tau tepung kowe kuwi sapa? Kowe iki Jim ya udu, kowe iki buta ya udu. Lairmu buta, ning jane batinmu dudu. Ha iya apa ora? Sapa, Pak? Strewet menengo kowe. Kok menengo kowe ora ngisruh. Ora kok laire buta kok batine udu ki sapa? Mengko kowe ngerti dhewe. Aja ngapusi aku. Kowe aja ngapusi Semar. Ya ta? Lairmu buta ning batinmu dudu, mbok ora usah dadak sok sulapan kaya ngono kuwi. Nek sing sok tok doli sulapan ki Petruk Gareng Bagong kowe kena, nek Semar aja. Mergo Semar ki ngerti trik-trik sulap. Aku mbiyen tukang sulapan. Lah kok dadi kowe malah pamer karo aku? Lho, apa kowe ngerti karo aku? Ora ngerti sebab apa? Yen pancen awas-awas kita ngerti karo aku sapa? Sinuwun Ndarawati to sampean. Wah! Aku percaya marang kelantipan panggraitamu Semar. Nanging nuwun sewu Kakang Semar, wektu dina iki tetep Nata Ndarawati ora percaya lamun Kyai Semar ora duwe niat liya kejaba mung gawe tentrem negara Ngamarta. Buktine ngatasé mung bakal mberat pagebluk wae kok dadak nganggo sangu pusaka telu. Iki rasa kuwatir penggalih Nata Ndarawati gandeng Semar kuwi urip ning alam padang jejering menungsa. Saapik-apike menungsa mesti tau tate tumindak ala, sak ala ning menungsa mesti kesasapan watak becik. Kuwi wis dadi kodrating Wang Mahanasa. Mula ora usah dadak walang ati kowe jujur karo aku, niatmu apa Semar?
Wani napa mawon kula randhi niat sing ala. Niat kula setunggal ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Gandeng kula menika dadi pengayomaning wong Ngamarta. Kula niku wong sing saguh momong. Nek enten napa-napa kaliyan sing kula omong sing dicucuh Semar. Gandeng Pandhawa niku sing kula omong, mongko Pandhawa bakal nampa pacoban. Nggih menika wujudipun pegebluk. Mula sadurunge niku teka kula mbudidaya supaya mbirat pacoban niku kala wau. Kaya dene kula weruh Ngamarta menika ketekan mendung supaya aja nganti banjir lan udan. Mendung niku kula singkirke. Niku gaweane pamomong. Lah kok malah niat kula sing kaya ngeten? Manganggep kula niku duwe niat sing ala. Sinuwun. Ampun kaya ngoten. Sampeyan duwe panyakra bawa sing elek kali kula. Monggo niat kula mboten ajeng tumindak elek. Saniki mangpresani. Nata Ndarawati kali senjata cakra niku mboten isa dipisahake. Kekarone manunggal tetunggalan nyawiji. Ngoten. Mang titeni nek niat kula elek senjata cakra mboten ajeng wal saking kancing gelung sampeyan. Ning nek niat kula apik mboten katabetan rasa ala. Senjata cakra manunggal kali pusaka 3. Mang titeni, Ndara. Waduh, Kakang Semar, aku ngaku luput Kakang Semar. Nggih. Mboten perkara kula kulina sulapan lho niki. Ning pancen bener, senjata cakra niku panggraitane ya ora beda kaya menungsa. Iya, Kyai Semar. Yen ngono aku ngakoni yen to niate Kyai Semar kuwi becik. Lan aku manunggal kan para Pandhawa, mengke kala mangsa senjata kula kondurke Ndara. Iya, Kakang Semar. Kami ditambahi senjata cakra iki piye, Mas? Sing penting rada beda. Aku nek nganggo Teguh Yuwana slamet sungsaring Gusti. Aku damen diarani tekan ora padha wae. Cukup dinehi senjata cakra niki rasane wis rada beda. Wah iya. Bapake pancen pinter dasmu. Iki mentekne wong bingung. Kudu kepiye meneh Bathari Durga singkire. Tak singkirke kaya ngopo. Mantap banget. Kyai Semar nggih. Ya, heeh. Bareng apa kowe nggo wadyabala ning Karang Kadempel? Mboten menapa-menapa, nek ora apa-apa bali. Aja gawe kisruh. Kancamu sing uta dituntun, sing lempoh digendong, sing budheg dijawil. Berkasaan ganggu gawe dulurku warak kene mungsuhe Semar. Ayo mulih kabeh. Inggih ngetokaken dawuh. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
paripurna Ndara. Mesakake. Le nuthuk gamelan nganti mendelik-mendelik. Iya. Purnaning gati mugi-mugi sedaya manggiya raharja niring sambikala ayom tentrem kebaing karukunan lan tansah nampi barokah ing Wang Mohanasa. Ya Semar. Nek wonten lepas kula sakanca nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur anggenipun mangun pasderekan. Sura Sudira Janing Kang Rat suh berasut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih. Kula nyuwun pamit. Nek wonten lepat sepisan malih nyuwun pangapunten Ndara.